Mbak. Wah, gelasmu lek gedene semene iki. Tember. Kowe iki kayane nom-nomanmu kowe menangan kok, Mbak. Kimpling kok. Ki apa? Kimpling. Kimcil. Iya kincil kok. Iki kowe nek Mbak, kowe ditanang Mbak Deprapti iki wani ora? Rene. Wani? Wani. Mbak Deprapti iki sapa? Muji. Apane muji? Ya bojone. Wani? Wani. Ro Mbak Bun? Wani. Wedek nekat wani. Oh. Ro mbokne Pak RW. Ngarno. Mbokne Pak RW kok. Paritan. Heeh. Wani. Mbah Warinten. Iya. Dek kabeh wani. Apa to? Mbak En. Mbak En? Iya. Wani? Wani. Aduh. Nek ro Sumira. Pokoknya Bubayan. Ro Mbah Sumira. Alah semene Sumiradi. Kuwi punya tak kok nggo tetok aku. Anu iki. Kok ndasmu lho.